Oke dulur, selesai sudah petualangan kita hari ini lur. Spot dong lele awal puasa lur. Kita bolang ke sini. Mas Eli. Hasilmu mbok dalan di. Lebokne. Wis dilebokne lur. Lebokne suwak tok pokoke. Babon. Masih. Iya. Oh, balani neh. Lop iwake wis dodo dilebokne kabeh, Pak. Ngenteni perahu ra teko-teko lho. Mendunge peteng lur. Dong lele lur. Wis alhamdulillah masih bahagia lur. Tak sepil hasilnya. Dagu merah tok isine. Full dagu merah. Siji loro telu Cilik ya ngomah kuwi. 4 5 6 itu heeh ngomah kabeh. Tak ndek kresek ya, Pak? Enak kok. Bener. Tenggi. Heeh. Aduh, ngele. Iya. Tapi gede apa gedene karo wedok sik lemu wae. Lemu wedok sekan. Iki sik enak wedok. Gila. Keren. Siji. Loro. Telu. Gede kuwi lah. 4 5 6 pitu lur. Jebol telu iwak leng. Wis istimewir. Oke, kapan-kapan kita datangi lagi dulur. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dulur Nganjuk, mancing mania, mantap.